Tak jak mlaku-mlaku ning Playen wo iki wo. Lokasine pasti ning Tamkul Gajah Wangsa. Sugeng rawuh lan sugeng midhangetaken nggih wo. Kala-kala tak jak mlaku-mlaku nek wengi wo iki ndelok festival kesenian rakyat wo. Antusias penonton luar biasa. Tercatat penonton sing teko wong 5.000 wo ning kene wo. Enek wong enom, enek cah cilik, enek wong tua bareng wo ning kene. Pokoke semua bertumpah ruah ning kene wo. Well wo. Bagi para jombloan jomblowati mbangane gur ning omah gabut tole wis gedorene wae wo. Sapa ngerti jodohmu ning kene wo. Men kaya judul FTV wo. Jodohmu tertambat di tukang nutuk kentrongan. Jan tukange nutuk kentrongan marai semangat wo. Sing nutuk kentrongan semangat wo. Bayangno wo sing nutuk kentrongan enom-enom kaya ngono kuwi wo. Jarang lho wo wong enom kaya ngono ki sing gelem ngelestarekke budayane. Jan masyarakat Playen ki well banget wo. Bagi jombloan jomblowati ketoke rekomendasi wo. Golek jodoh wong Playen. Mambengi tontonane jan apa-apa enek wo. Enek gejlok lesung nutuk kentrongan. Lah iki tari-tari ngene barang iki jan well kolaborasi antarane musik modern karo musik etnik wo. Arak ngomong ngono keserimpet-serimpet wae late yo maklum wong desa nek arak ngomong modern-modern yo ora iso wo. Wis pokoke sampean artekke dhewe wo. Intine ngono kuwi. Yo wes yo wong ngono wo. Sekian info hari ini wo. Semoga bermanfaat. Apabila video ini bermanfaat disebar sing sak oke-oke wo. Aja lali like karo komen wo. Yo wes yo wong ngono wae yo wo. Tak neruske nonton sik bareng.